Chelsea. Aku datang. Habis kayaknya. Habis kok aja-aja aku ke dia terus jalan. Dah. Jatuh no ya yo meni. Chelsea. Ayo, situ apa ora? Lah aku rong kelamben nih. Wes, rasa kelamben, ngono malah apik kok. Lah aku kok dadi tonton-tontonan wong ning dalan. Alah, itu sedekah. Sedekah ya sedekah, ning kan yo ora ngono carane. Lah wong ora mendino kok yo. Ayo, udah cepet. Aku selangat ternedong dulu. Pedus. Yo, nah budal. Jane wong ngurusi kehidupane wong liya iki. Wong ning omah yo sibuk koyo ngene yo lek muni ndak nyambet gawe wong klintuh. Ning omah lah aku repot ngene iki asline. Kita sawang-sawang tak mat-matne yo iso nyemi yo. Ayo lek no. Ayo, arep nang ndi to iki? Arep ning gone kancaku. Ya wis, budal. Gusti, Gusti. Mbok nek ujian ki sing penak-penak wae. Aku mau bergerasi naum. Wah, di mana suwong ini musik kanai? Musik sing lagi viral lu ya. Pak Tok Mbuten, Pak Tok Mbuten. Wah, yang cocok karo siir-siir ngono. Wah. Piye ta temoni? Tenteni jarene arep melu kerja. Kok biatang ngono. Atau wong lek kuliahane nganggur ngono kae. Lek bengi melek lek awan turu. Atau keturunan codot. Ngono lho kok arep-arep yang oleh judu. Lah dalah tenan to cek biatang. On. Astagfirullahaladzim. Wirene udah amang-amang, Mas. Ini ngopi sik ya. Iya telepon ora anu ngono telepon kaya-kaya di HP. Ini Mas. Iya maksudnya anu telepati ngono. Olahraga ta Mas? Anu ngopi sih Mas ya. Iki mung cito ndelok kipas arep nuku kipas. Cito iki mengat nuku kipas. Oke. Iya kena. Wah iya ding, gasin tek bos. Omong ya bos, aja panggil buka air krum, yang ngono kuwi akibate. Krum piye to bos, wong kene ra duwe HP, media ni yo mek ngene iki.
Lah wis ora ya ngono. Ya padha ae, ning aku rawan ngene iki. Ya wis padha. Aturan. Aku ngene iki malah lali arep bahas gaya nopo. Goro-goro kowe kuwi. Ngene awake dhewe anu ae wis, ngopi netugan kene karo bahas gayan kuwi. Karo toplong yo. Yo lan yo, jalan. Sik. Yo celonan sik no, mosok yo kaya ngene iki. Oh iya ya, sik cara kene sik yo. Iki piye to Mas? Apa ora aman kompo bane Mas? Iki kok ora kok perkara kurang kompo lho. Iki ngono kok ya geban. Aku Mas Ayu ayu ngene kok nyurungi. Wis toyu, aja gembrungu kae. Ngarepku lho, enek tambal ban. Lah ki lo tambal ban langgananku. Wis to, tenang ae. Mas, Mas. Mosok jodohku si tekakne. Apa kon suki? Eh, Mas. Nembel ban. Walah, mek nembel ban lagi mang. Sing iki opo sing tengen ta, Mbak? Iki opo tengen piye to, Mas? Ban iki prek yo ngarep karo mburi to. Oh iya ya. Ngarep karo mburi ya. Ya spinarak kene tak tambele bareng sampean. Nek dolan aja nek kene. Ngalih kono, urusi nyambut gawe. Wong ora nyambut gawe. Piye to, Lek? Iku lho montorku, kae penumpangku kok iso. Lah ngono ora ngomong kok ket mang. Wis lungguh kono. Ngono kae. Kira tak suwi ya iki. Mending. Suara bener Raina ada seminggu ra diubah. Leletek ah. Nah, bener enak pisan iki. Aduh, saya seger. Iki piye to jane tukang tambel ban? Mosok dicepoti kabeh. Iso apa ora? Aku tukang tambal ban tengah nyawang. Oh, ampun. Wah. Banmu serak diatasi ki, Lek. Tak tebel kene bocor ngaleh kene, tak tebel kene bocor ngaleh kene ngono e. Ganti anyar ya. Piye lho Lek, iso apa ora to jane iki? Anggaranku lho cuma nggih nembel tok. Lha piye kringku terusan? Ya terserah Lek, arep diganti apa-apa tuntun ngono ya karepmu. Wis gantine Lek lho. Tah ngene iki malah nambah-nambah ragat.
Masalah. Sarung neng di barane. Jo. Sempakan rak gubang eh. Angkle. Hela. Mandi ini ngomai dhewe. Wes bos, beres bos. Piro bos? Alah, sakit ae, bolo dhewe. Piyo lek larang, bolo ki ora semono to, bos. Wah, kuwi harga standar perusahaan lho, bos. Lah ngono kabul ngono malah 70. Nar tanggal langganan yo ora tak wergo semono kowe. Duwe wong lanang kok mek ning omah mancing dolan. Aku kok jibek ngrasakne. Wis ora gelem kerja. Nang omah turu-turu, madang dolan. Aku jan jibek tenang ngene iki, budrek aku ngrasakne. Arep tak olehne wong tuane iki omah yo kene. Oh iki sarunge. Mangklae. Nah, lek ngene kan ya enak dori. Arep nyilih petel maimen ya gagang kandang. Ah. Nang dulcane paijo ya, kemlinti numpak ontel. Apa wong dulu ayu-ayu baris emang arep kan. Boh jahar maimen iki sik. Ana siram. Apa nyantel yang silite kayak ri ya? Eh, kayak kau tangis sopo kai. Eh, jad. Ya ampun, apa tuh angguyang guyu eh? Tempiling bisa nenek kok. Atu kayak rimbo tuh, tua era nyebut. Duite. Matur suwun ya, Mas. Heeh, oh, Mbak, heeh. Ngocek mek opae 20.000. Ganti ban tak 50.000. Nasib, nasib. Yanti. Yanti. Chelsea to? Iya. Piye kabarmu? Alhamdulillah baik. Enek apa rene mengke? Kabar takon. Gene pandem iki kalian tanggal berapa toh? Sepaling koyo elengku koyo tanggal 19 toh. Kangen piye baju nih? Mbok iki piye? Aku pendek apa panjang? Nggih pendek lho, Beb. Bapak-bapak kan demen. Oh, yo nggih pendek ae sing seksi yo. Yo. Oke. Oke. Meneng ndi, Gon? Men. Apa mbak? Anu, bojomu aneng dok? Kae to neng buri kae to wong ini. Wah, neng buri? Ya. Ternyilih petil. Kok tidak kok tangi bojo ini kasih digawa kae kan? Loh, kok itu rati bojo lah, kok tangi siapa kan neng buri?
ini bojone men ya. Rondo di bojo. Eh si Tobib, tapi aku kok tau kenal karo kutang kuwi mau. Sok Tobib. Heeh. Eh sapa? Kekoyonanku. Ah, men iki ora di pedel ya. Mbah, mbah, mandek kok mbah. Apa tanda? Iku lho mbah, barangku katon yang sampean. Ki apa tanda? Rokok-rokok barang ki. Iku lho mbah, barangku. Barang-barang apa tanda? Iki lho barangku. Iku lho mbah, barangku katon yang sampean. Iki apa tanda jenis apa? Barangku bahaya ini. Lho, mbak, kok mayu-mayu? Iki apa tuh, Iki? Iki apa tuh, Iki? Iki lho, mbak, barangku.